Bu, aku tak mangan kerja sik. Iya Pak, sing hati-hati, kok aja menggok-menggok. Dalan-dalane menggok mosok ora untuk menggok kok, Bu. Maksudnya ki aja mampir-mampir, langsung dicunggon kerjaane wae. Iya iya. Aku kok coba. Mata nih lupa. Picok. Picok. Nah kayak mau beri bujuku. Lah, kok ngarep pematar nih kan? Iki renovasi kamar mandine Mbak Parmi wis rampung. Iki bayarannya, Bro. Mengko nek bar iki pindah proyek pasar mana ya? Siap, Bos. Lah kayak adine panen. Duk, Rena tak ada nih. Bujuku ning jero lapo? Rahasia no. Alah, rahasia-rahasian barang. Ngomong ngono lho, lagi lapo wonge? Lho, tak samane 5.000 wis. Ora butuh. Aku wis disangoni Pak De 50.000. Rek. Ora ajib. Mbak, nyun pamit ya. Monggo. Suwun ya, Bos. Loh, wis ke enek. Neng ndi wonge? Awas. Awas, engko nek bali. Pak, lagi bali, Pak. Emang tak godhogno banyu nek adus. Mun nek bar adus tak godhogno kopi, Pak. Ayo.